Ketika leluhur mengingatkan orang Jawa tidak boleh meninggalkan Jawanya, tidak boleh melangkahi Jawanya. Sira nggawa rene kena ngopo ora sak padyogolane sisan-sisan. Jak-jakan ana kene. Nyuwun pangapunten, iki dadakan. Jeneng wong Jawa ki aja nganti lan Jawane aja nglangkahi Jawa. Nggih, nyuwun pangapunten, Mbak, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun rezeki kemana-mana. Nggih. Izin nggih. Nggih. Iya ning aku njaluk njaluk. Nggih, napa masakan apa? Aku gelem bali. Aneng aku kudu kendhet janur kuning karo sekar dandang gula tekan rampung. Iya. Janur kuning ora nganu dandang gula. Teri nganu janur kuning lho. Ya, Arab. Nggih, nggih, nggih. Silih rogot. Kebul kondo anu. Anu menyan, jalan menyan. Jalan menyan. Saya di bekas kayak gini sih. Wes mau aku semua. Ora model ngono kuwi. Aku ora model dikasari. Aku semandene ya apik-apik. Ya wes. Iya. Mau. Ini nampe dorong. Nah ini jenenge lek ganggu kancane. Aku ora ndek niat ganggu. Yo kan dino kan. Ben supayane Jawa ki iso nglunggoni Jawane. Mau nganu kok. Jalur orang-orang. Iki karepmu piye? Model ndekmu nanggapi kaya kene. Ora. Kowe kepengin dadalmu ngrebaka apa ora? Iya. Nek aja ngene iki wis carane. Nggih. Akan dipendhet ke. Iya ning aja. Model kasar aku iso sing kowe kasar. Iya. Kok jadilane engko bubar aku iso. Aku dialusi ya iso halus, dikasari ya iso kasar. Coba taringan tadi tuh. Aku tekan kene ya mergo nderekke para padyagalaku. Iya. Iya, sabar. Ada di Cipoke, guys.